paket 15.500.000 tak kei bek sak omah, Mas. Jabang bayi apa ae Mas oleh jane? Barangnya to. Heeh. Siji tak kei 3 pintu sliding bahane full kayu jati, Mas. Delok jerone Mas. Delokan iki. Nah, bahane full Oh, kayu iya. jati to. Finishing pisan ya. Finishing luar dalam, Mas. Nah, siap. iki lajine dalam. Jan nyampun iki. Heeh. Lah iki seneng sap-sapane. Oh iya kanan kiri lipatan. Iki nomor 1. Keloro ndi wi? Iki didelok TV karo anake. Oh gini Iki iki. panjangnya 2 meter, Mas. Jan, dua tenan. Iki. Oh iya. Gas to? Heeh, mending. Heeh. Ketelu di. Kalau iki agak kursi sudut minimalis, Mas. Oh nggih anu dayuh ya. Bahane ya full kayu jati lho, Mas. Jajal Mas. Oh Nah, jan. jos iki lho. Kuat tenan ya. Ya kuat tenan pol to iki. Jan mending tenan iki. Iki nomor Papat. Telu to? Iya. Papat nggih masak ben mundak gayeng. Apa iki? Pakake kitchen set minimalis. Oh iki to Mas. Heeh. Wis sakrane pisan, Mas. Iya. Nah, iki dhuwure kena mbek ada apa jenenge lawo-lawo, bidang-bidang yo masuk. Wis lengkap ya. Lengkap, Jan. enggak ada kompor, iki nggih siris. Oh iya, heeh. Iki sing nomor papat. Sing kelima. 5 iki lho, Mas. Nah. Iki Apa iki? ada boneka apa hiasan ruanganku ben mundak apik iki lemari gerabah 2 Oh, pintu, ngene bahane iki. full kayu jati kabeh. Jan mending tenan. Mending to? Heeh. Iki nomor Kelima. Sing keenem. Keenem iki lho, tak kei 2 pintu ngisi kamare anakmu, ya toh? Oh, iya. Dan praktis, Jan dan meneh. gayeng apik. Nah, Oke, jos toh? full jati kan Mas ya. Sing terakhir pitu. Oleh nih iki. Heeh. Tak Apa kei iki? meja rias nggih macak ben mundak ayu bunyi, Mas. Nah, Wah, sak kursine, ya toh? Terus Sak lajine pisan, heeh. kanan kiri, Iya. komplit lemarine pisan. Nggih ada klambi bocah kena ya. Nah, Heeh. iki paket 15.500.000 tak kei bek sak pah pitung barang, Mas. Pinggu iso milih motif ora kira-kira Mas? Bebas pilih motif, bebas pilih warna, ngene Mas Budi iki ready stock, Mas. Nah, Oke, siap. Lah paketku sakmono biyen iki ngeterne ning area Semarang kono iso apa ora Mas kira-kira? kok terima Semarang to, Mas? Lah ndi ae? Hitung barang iki ya. Heeh. Seluruh area Jawa Timur, Jawa Tengah, Jogja dan Madura kuwi tak kei gratis ongkir bayar COD. Walaupun pelosok pucuk gunung ya Tegal ya, apa Banyuwangi, apa Puger kae, Iya. agak gratis ongkir bayar COD. Mbok terne teko jero omah apa ora Pinggu? Barang teko omah di set teko jero omah to, Heeh. lagi dibayar jadi COD tanpa DP, Mas. Oh, Heeh. amanah tenan ya ning Ya iki. penak pol to. Cara pesene kira-kira piye nek tumbas Mas? Tugasnya toh, Heeh. ya diklik Biopro Play Mas Budi Befonitur di bawah Biopro apa jenenge bawah titik mi to wi. Iya. Iki dileweke 1 kali terhubung ke aku langsung. Oke, paketnya piro nggih Mas regane? 15.500.000 bek sak omah, Mas. Oke.